Ya Allah, aku digawak nang sego. Yo iya ta. Terus apa neh Mbak Al? Apa meneh terusan? Sese jegone ndi tak pamit. Ya wah iku peyek. Apa neh? Jangan lodeh. Terus apa neh? Apa sih ditempelang? Pecel. Mbah apa wis? Aduh rek ya Allah, alhamdulillah. Mari ngomong kok kan anu kok sampean nek apa iku jenenge? Apa jenenge iku? Bakwan sampean kayak tisu ya. Oh iya iya iya. Akeh anune akeh. Lengone, heeh heeh. Di Mbak Al apa Mbak Al ya Allah. Kepethuk kanca lawas iki kanca sekolah ya Allah. Senenge gak lumrah iki lombok eyang, lombok ijo iki engko lombok ijo. Terus apa neh? Kenikir. Tuh sawahe Mbak Al luas. Sawahe Mbak Al. Berarti sawai wong ya Pak Al ya. Heeh. Ndi ndi Rahman ndi? Ndi jareme te duren aku kepengin ro. Golek ana golek lombok asik. Golek lombok ndi? Ya Allah golek lombok mah iki wis ana lombok. Ndi lombok ijo enak sedep. Ya Allah aku kok jan seneng Mbak. Hehe iki kapan petene wong Mbak Al? Oh disuruh gembel. Heeh heeh. Masyaallah masyaallah. Lho iki ana pite apa cilik-cilik iki Mbak Al? Rukem. Lo rukem. Sik. Iki sing jenenge rukem iku iki ta, Mbak Al? Rukem. Ya Allah, iki rukem. Klengkeng. Ndek ndi lek tuku wine rukem? Ndek anu ponakan. Oh, larang ngono kuwi wine rukem. Lho, ya aja lali lah lek aku kepingin. Kok sampeyan aja ninggal ae aku iki lek mlaku kemayu. Aku mlaku nek kemayu gak iso banter. Endi sih sing gedange sing ilang? Oh, lho iki mang sepeda sampean ndek kene to ta? Iya ya, mang kan dane ketetak ter. Eh, bojone lek ya atau unta. Iya, oleh ta. Terus tak terno, tak terno iku bojone. Yes, yes, yes. Ngebotno video. Lomboke sampe ku tak kabeh. Cilokno Mbak Al. Ngebotno video iki lho. Lomboke ku tak kabeh. Juga lombok. Ya Allah. Kadi juga ya eman ta. Ayo. Mbak Al iki lek terus ngetan nanti Mbak Al. Hah? Iki mang wong elek metik situk-situk rek. Kudu dicukoki sampe entek iki. Aduh biung. Wis. Habis. Wis tak tanggung, tak jawab. Aduh. Sampe nek wis kontakku tak dalek kene cek gak sibuk nggawa kontak. Kontak. Lah. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, Biung. Biung, lah tegale kok asih luas. Heh. Aku sing kepengin iku duren, Mbak Al. Lah kok iku duran apa mangkana Mbak Al? Duran gedhe. Masya Allah. Wae to. Lho, ilang. Lah iku lumek karek anune tok karek apa jenenge? Karek wah, jebangan tok kuwondo. Kuwondo. Lah iki pisan yo. Iku gedhe gedhe ngono. Aduh rek. Emane bangun neh, alhamdulillah. Alhamdulillah muka-muka wis sing nyolong wis anu, muka-muka. Tapi apa ndek embong? Nak wong. Niki lho durane entek dientekno wong. Lagi kae kuwi ya Allah, Mbak. Lha kono gembel.
Hilang jadi warna ini. Durian ini Mbak Ali hilang di jalan umum. Aku gak ketuman, Mbak Ali gak ketuman. Bodoh. Iki sing di iku. Udah kowe kok lek tuku kayu iku. Oh, ya pinter. Kan dadi duwit. Maal saya kita nanti. Saya kalau buncis. Ya Allah, buncisnya ndek kene ta. Aku bagian ngetut nang ngene ya. Iya. Masalah, Mbak. Iki jenenge buncis. Enak buncise iku sampean umat tak ambek nduk digawani sing mateng. Aduh, yo iki lho jenenge buncis, buncis. Tandurane Mbak Alfiah, alhamdulillah sing panen aku. Sing panen aku, sing nandur Mbak Al. Ya Allah Mbak Al, kok asih suweger temen saya ndek kene iki ya Allah. Ya jan keruasan ya ndek kene ndek kono-kono ketok ya Allah. Masalah lah kathu aku lak bluwe ketok ndek kene ta ya. Minggu. Heeh ya ya Allah, kok seneng temen. Ya Allah Mbak Al. Iki jagung iki kapan panene Mbak Al? Bangket ndi sampean? Oh, masyaallah. Duduk iki tak desa iki. Sawah Mbak Al. Wombo, cari dak desa. Cari dak desa. Desa yang iku dak pol. Ngondo boncis. Ayo Mbak Al ngondo boncis kita video Mbak Al. Masya Allah lo gembel ya. Iya tak sayangku. Sama nek nandur-nandur ono wini. Lah aku nandur dek apa wong ora duwe gen. Ya ngora aku panen rene ae. Terus iku wis kok ak panen teh aku mrene maneh. Yo iya ta lek akeh-akeh pas gak entek emang. Iki jangan pedes ya. Ya emang aku gak doyan pedes. Oh, sing jangan pedes apa? Kano. Walah. Mangkane aku lek digolekno lombok iku titik ngono wis pedes. Mosok kan jangan pedes. Iya, wis Mbak Al wis. Hop. Wis oleh akeh lho, oleh sak mono kae iki. Wis. Wis. Wis ta. Wis. Apa? Wes. Wes, mosok didik rek. Iya wes ben le. Ayo, ben le. Berobat ya awas dulur wedok. Apa neling Mbak Ali ku terus eling rek tua macing diomongi. Gudori. Aduh. Ya Allah, duren. Durene Mbak Al ilang, Mbak Al sik getun ae ta, sapa wonge sing ora getun. Aku iku duwe duren rong wit iku kembange urung. Endi? Oh, iya. Katene tak pagri ndek buri iku lho. Heeh. Kok no preng dipak. Sampe nanyane sregep ya? Sregep salah nop. Hah? Pol seneng aku lek ngene-ngene iki seneng. Per sik ya, sik ya. Lemah-lemah iku seneng. Mas Rit iku sehat ya. Anu, apa ada kecelakaan? Oh, alah kok gak tau tuman tengok-tengok, Dek. Ayo, mari kecelakaan terus. Ile podol-podol. Masya Allah, podol ya apa sih, Mbak? Ya podol-podol tah wong kecelakaan. Podol-podol iku podol akeh ngono ta? Iya, tul. Tapi nek dalem saiki. Iya. Wala, wis gak nyopir ya, lah ya kok lek nyopir. Mau tetak terno ta? Oh, ya aku ya mesti rene ta. Dise si pecel iki pecel. Betul. Iki anu buncis. Sing jangan pedes. Sono jangan pedes. Oh, lek iki apa? Balindog. Anu, kudu balindog kabeh. Omong.
Mbok mbok harus mbok harus mbok harus hasil mulang hasil mulang hasil mulang. Kita sayangku. Nandangi ngono-ngono ku dhewe. Nandangi ka maksude uruk-uruk iku. Oh iya iku. Lek ngene iki iku aku dhewe. Nggih Mbak Al. Seneng ya Mbak Al ya. Wis tuwek-tuwek awake dhewe iki ya. Paringi sehat alhamdulillah. Tuwek-tuwek ora ora kebuyo-buyo. Iya, paringi sehat. Wis karep menikmati apa? Kendangan dengkul ya. Kendangan dengkul apa sih? Ya kendangan dengkul ngene-ngene ta, kendangan dengkul. Enggak iki. Ora iki. Sayek mek. Ora kendangan dengkul mek sayek. Kendangan dengkul ngene-ngene. Sayek mek an sayek. Kendangan sayek. Kendangan dengkul kendani tanggal. Ya Allah, kok alhamdulillah. Tatakno bae iki nggih. Iya kalau ngene lho lek kira ne asam urat aja lho ya. Yo sing nom-nom. Lah asam urat lengone diapakno? Dianu mbek tisu. Tisu. Terus mari ngono engko. Sembuh. Sembuh, sembuh. Sembuh wis. Ya Allah, Mbak, aku jeng seneng. Seneng ta kok. Mari iki engko. Iki engko tak pamerno di begeces. Aku ora duwe nek begeces. Lu tak lebokno ya? Iya. Oh iya, engko tak lebokno marang terus tak pamerno ya. Enggak di HP iki sih. Iya, no. Apa ini? Apa iki jenenge iki? Kamera. Kamera. Oh, enak nek kamera cilik, tak anu kuwat di sak meneh. Gede nah. Apa tadi ya? Iya. Bedruwet.